Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu. Pada pagi hari ini saya berkunjung ke kandangnya Mbak Sai. Nah, ini lagi diumbar ini bocil-bocilnya. Pripun kabare, Mbak? Pangestu. Pangestu. Nah, ini banyak yang kangen sama Mbak Saila ini. Pangestu. Si putrinya Cak Saiful ini. Saiful. Siapa namamu? Ais Misyaroh. Aisyah. Bu, lan apa wae? Inceng-inceng. Pripun, Mbah? Niki wau kesibukane napa? Kesibukane mangket dugi Sabin. Oh, dugi Sabin. Nggih. Wayahe napa Dik Sabin iki? Oyek-oyek. Oyek-oyek niku napa? Nyakari tandur niku. Matun ah. Matun. Oh, oyek-oyek. Oyek-oyek. Dik mriki oyek-oyek apa? Oyek-oyek letase alit. Oh, lek tasih alit iku oyek-oyek. Oyek-oyek lemah kesane kendo. Oh, dadi di ngeten iki. Nggih. Oh, lek matun lek mek ngeten to. Matun sukete pun panjang. Oh, oyek-oyek niku suket kae cukul. Kae cukul. Berarti niku ganjare enak, Mbah. Nggih, lek nenten. Lek kae cukul lek ganjare weco iki. Ganjare. Nah, Kamoh. Bang ngeten iki wau pun ngarit, Mbah. Dereng tasih ngarit wingi. Lho, lah niku. Niku Saiful wau. Oh, Cak Saiful niki wau. Nah. Ngeten iki nganggur sedaya. Nggih, praise daya pun. Oh, praise the. Kapan Mbah mulai tandang? Nggih, lek pun mantun nebang. Oh, Mantun nebang tegilan ngoten niku lho. kapan iki musim tebang niki? Nggih, tasih kawit. Tasik kawit. Kawit. Oh, mulai wonten sing nebang. Nebang nggih saniki. Niki sing paling botil nggih, Mbah. Nggih. Heeh. Niki lak bocil nika nggih. Nggih. Bocil malih. Iki lho kok mboten medal sungune niku jenis napa, Mbah? Jenis pantah. Oh, santan niku ngeten iki ya. Nggih, tunggile ngeten iki enten sungune dawa niku lho, santan. Lah niki mboten medal ya. Mboten medal. Lek niku Jawi nggih. Nggih, blateran Jawa. Blateran Jawa. Oh. Jawa kali blateran Jawa kali Bali niku benten apa? Nggih sami. Sami. Wong sak anu kok nggih. Nek lek blateran niku campur napa ya? Campur Jawa. Campur Jawa. Jawa campur napa blateran? Blateran campur Jawa. Nggih blateran Jawa. Blater niku wonten ki apa jenis blater? Nggih, blater sing golongane ireng niku Jawi. Sing sikile putih niku? Niku Jawi. Niku Jawi. Nggih, blater Jawi. Lek sing sikile putih niku blater Jawi. Jawi. Mungkin lek sing pun boten polos, blateran Jawa. Oh. Lah kados Madura niku, Mbah. Madura niku nggih anake niku wau lho, nika. Oh, niku model Maduraan. Maduraan niku. Jenenge PO. Oh, peranaan. Peranaan PO. Ngeten iki damene angsal dugi pundi, Mbah? Monggo, Mbah. Dugi Sabin. Sabin pundi? Sabin iki dile sekolah niku ampun panenan. Pun panenan ta, Mbah? Nggih, babakan. Lho, kok cepet ya, Mbah? Nggih, wayahe punan. Wayahe. Oh. Wayahe Pak Wan. Sing niki sing meteng sing pundi, Mbah? Sing meteng sing niku. Oh, niku meteng nggih. Nggih. Tapi tasik tembean metenge, Mbah. Nggih tasik kait tapi pun balik. Mana balak. Oh, tapi mana balak-balik. Nggih, niku kalau meteng gondol niku meteng. Oh, gondol niku nggih meteng ha? Nggih. Loh, gondol niku mboten saged didamel, Mbah. Nggih didamel. Loh, kok mboten nate tumon niku lho? Nggih, kula sing damel. Kait belajar ah gondol niku. Mboten, pun untuk kalih panenan. Loh. Oh, nah ini dikejar sama Ais itu. Keluar PO nggih. Nah, sing wonten punuke niku, Mbah. Nggih, ini wonten punuke wedok ten punuke lho. Lah nggih wedok kok wonten punuke. Turunan PO. Turunan PO, turunan PO. PO iku wis turunan sik duwe turunan malih. Loh, niki lho Mbah kula niku sing mboten nate tumon nih. Niki mboten nyambut damel niki lho. Mboten nate. Dereng ah? Dereng. Oh. Tapi bakal
belajari napa? Nggih. Nggih. Oh. Nah, ngeten niki kapan Mbah mulai saged dipelajari? Nggih panen ngajeng niki nggih pun kenging. Niki bakal dipelajari nggih. Nggih. Oh. Dipelajari nyikal. Balek sak menten iki nggih. Ukurane kan sami kali nika. Nggih. Sami Ukurane nggih. nggih. Kinten-kinten niki tasik saged ageng malih. Nggih tasik saged. Timbangane nika nggih. Menika nggih tasik saged. Oh, tasik saged apa? Saged. Nggih niki lho contone samenten Oh, nika. sak menten bakale Nggih nggih. nika. Oh. Nggih sami ini. Nah, ini yang dulu diajari Cak Saiul sekarang udah beranak putih itu, si bocil itulah. Sekarang nanti rencananya Mbak Sai akan ngajari ini. Nah, yang ini yang akan diajari. Niki nggih turunan Jawa kali nopo tapi Blateran boten Jawa. Blateran Jawa. Nggih. Nggih niku anake. Niku anake niki. Nggih. Oh. Niki kok mirip kali niku nggih, Pak? Nggih mirip. Oh. Loh, niki gat anakan ki ambek ah. Niku tumbas duwe nganglang. Oh, mangkane kok. Lek sing asli kan niki apa nggih? Nggih asli niki mulai alit. Mulai alit. Kapan batu mbase niku? Sing niki. Nggih tenane petang tahun punan. Loh. Mosok lho. Nggih. Berarti nate kula syuting punan. Mun nate ra didamel kan Saiul. Oh, kula kinten niki. Lah nggih niki kali nika. Oh, gandengane. Nggih. Lek kula niki kali niku. Oh, lek Cak Saiul niku kali niki. Nggih. Lek Mbak Sai Niki niki kali niku. Gondol niku. kali gondol niku. Loh. Sik Mbah, saderenge niki kan wonten setunggal lah. Oh, disade nika nggih. Damel bengkel niku. Nggih. Oh, Disade. nggih nggih. Lah niki wau, Mbah, kula niku anu. Napa? Ningali Dik Saben niku ampun mulai kados wonten sing panen nah. Nggih Sing wetan etan niku. nggih. Nggih. Nggih niku. Berarti mantun niki musim nyingkal malih. Nggih. Ngalih niku. Tapi Mbak Sai lek nyingkal ngetan-ngetan mboten nate nggih. Mboten nate pun mboten numan kali desel. Oh, Singen nggih sapi tok. nggih nggih. Mbak Sai kan paling di beran mriki nggih. Cak Saiul ngetan-ngetan mriki nggih mboten nate nggih sing mriku kan Pak Usman, Azurin ngoten nggih. Nggih. Balik kondisi ngasuh ngeten iki pun pinten wulan ngasuh niki? Nggih enten rek kali wulan. Kali wulan nggih. Kali wulan. Terus Mbah, kondisi sapi lek ngasuh niku tambah apik napa ya napa? Kula ngarani ya sayan didamelaken. Oh, Sapi sehat mangane lumayan. kan biasa didamel, Nggih, terus nganggur. nganggur. Ngoten niku berkurang Mbah mangan. Mangane tambah kathah nganggure. Oh, mungkin malah kelemon. Mboten kelemon nggih pancet. Adu-adu didamelaken lemuan. Oh, lek didamelaken malah saged lemu. Nggih lemuan. Soalnya nyenggut-nyenggut barang urip. Oh, kali apa kali nyaut-nyaut niku nggih. Nggih, niku tambah sae. Oh, berarti sapi niku lek ditokaken kali didamel nyambut damel kali ndek griya ngoten niku benten apa? Benten. Oh. Ngeten iki panganane kuatah, Heeh. lembune mboten saged lemu temenan. Oh, kurang kena panas, Nah, kurang camilan. kurang camilan. Nggih, Oh, sembawang kurang apa camilan. jari wonge kan lek ngeten nggih. Lek pas didamel niku apa jari sapine ngoten apa? Nggih, nyambung-nyambung embong-embong. Oh, seneng sak karepe dadine. Nggih. Oh. Ternyata anu Mbak nggih. Sapi kali tiang niku lek lari niku diengkrek ndek griya mawon nggih kuru nggih. Kuru. Sami nggih kali. Nggih lemu-lemu gembuk. Endi sih? Ya lebokno situ. Mana? Ajan masuk. Nah, itu putrinya Cak Saiul itu. Masuk om. Nah, Mbak, ciri-ciri sapi lek nganggur ngeten niku sehat niku tingali dugi napa ne? Dugi lekne didalaken.
Oh, mantun nganggur nggih. Nggih, Terus kok didalaken dimedalaken niku ya. niku dikar-dikar. Oh, digar mencak-mencak Ah, niku. nggih. Oh. Saking senenge. Oh. Tapi lek pas di mantun dikurung terus ditokaken nglemprek mawon niku. Niku pun kepegelen. Oh. Kepegelen di kandang. Kepegelen niku pun. Dadi atine kok muangkel ngono lek. Paling ngoten nggih. Berarti koyo setengah ono purike ngoten ya, Mbak. Nggih. Nah, Mbah, rikala nganggur ngeten iki jamune niku pun dijamoni napa dereng? Nggih pun. Pun. Oh, niki sedaya sing didamel pun dijamoni. Pun. Oh. Mulane mangane keco mawon. Pun pinten minggu, Mbah? Jamonine. Jamone Sampai saat niki. enten rek sak wulan. Oh, pun sak wulanan Nggih, jamone. wulan. Oh. Dadi lek sampun dijamoni awake wanget Kaya anget mangane. medone nu sembarang doyan. Mangane doyan. Nggih. Mbah sapi niku saged cacingen apa? Loh saged. Saged. Oh. Pedene tasik pedet ngeten iki Heeh. cepet cacingen lene diumbar. Oh. Maksudnya diumbar niku ngombe banyu tantan. Oh, ngombe banyu rusuh-rusuh ngoten niku. Mboten rusuh bening apa dipet. Soale tasik mimi mbok. Oh. Dados menawi tasik mimi mbok niku Mboten boten kantuk. asal masih ta banyu bening. Nggih, Oh. mboten kantuk. Mali cacingen. Lha niki medale simental, Mbah. Nggih, Nggih. nggih. Alit niki dadi simental nggih. Nah, Oh, ngoten niku pengaruh nggih, Mbah, lek Pengaruh. tasik musoni. nggih, pengaruh. Terus Mbak, lek sing mulai kuat ngombe banyu biasa, lek pun lepas susu. Lepas susu. Oh, Niku niku pun bebas. kuat nggih. Nggih, bebas pun. Nah, terus Mbak, lah lek indukan kok saged cacingen niku napa? Kadane kejempok banyu mentah niku. Kan indukan. Nggih. Lek anak-anak niku. Lah nggih. Indukan nggih ngoten. Nggih. Oh, banyu rusuh diombe no. Lek rusuman mboten banyu Mboten. mentah campur susu niku. Oh, ngoten. Nggih. Nah, lek kados sing ageng-ageng ngeten niki nggih saged. Nggih pun bebas. Oh, Bebas. mbok ngombe sembarang nggih. Nggih purun, nggih. Masa ngombe bir nggih tambah kuat. Wah, nggih tambah kesenengan ae. Awake hangat. Tapi mboten saged manak. Oh, soalnya kepanasan. Kepanasan bibite, kepanasan. Tapi doyan mangan. Oh, nggih doyan. Terus anu balik sapi penggemukan itu disukani bir niku awake jare Sehat. sehat terus Nggih. wage. Nggih jaran kan Oh. Mek anggene. majer ngoten. Nggih, Mbah. majer. Oh. Nah, Mbah, balik teng masalah cacingan nggih. Jenengan nate mboten gadah sapi cacingan ngoten. Nggih mboten nate. Mboten nate nggih. Mboten nate. Soalnya didamel sapine nggih, sanes Didamel. sapi sing meneng nggih. Nggih, Tapi ngertos obatnya cacing niku wonten apa? wonten. Oh, Wonten. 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 Nah, Sing ini diombeni saniki benjing ngoten mawon pun katut ngengek. ngengeh niku oh medal melalui tretongnya. Tretongnya, Oh, medal. keluar dari kotorannya ya. Nggih. Mbak, ini nanti bulan depan mulai diajari ya, Mbak ya. Iya, Ini ya. nggih. Oh ya, wes bulan depan saya akan ketemu sama dia. Sinten sing ngajari, Mbak? Kiraan saya kiraan kula. Oh, ngoten. Nggih. Nggih, matur nuwun Mbak Sai nggih. Nggih, Nah, sami-sami. demikian sahabat Kanyawara video kita di kandangnya Mbak Sai. Saya akhiri Allahumma fiq ila wa mutarik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.